Fa Sibawayh Farisiyun. Imam Sibawayh itu orang Persia. Imam Ghazali juga Tus, Tus itu Persia. Banyak orang alim dari Irak, Irak itu Babylon, itu tidak Arab. Karena Islam ini kafatal linnas. Makanya gelem ra gelem guyonane Mbah Mun niku Allah kudu gawe wong-wong koyok Warijo, koyok Kirun kudu dadi wong alim. Guling-gilingan nak Islam tidak milik orang Arab saja, tapi kafatal linnas. Niku nak cara Mbah Mun. Dadi pun dadi janjine Pangeran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali berjumpa lagi dengan saya El Bariko Channel. Semoga sahabat semua dalam keadaan sehat walafiat, dilindungi keluarganya, dirahmati keluarganya, dipanjangkan umurnya dan dilimpahkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Oke sahabat semua, kembali berjumpa lagi dengan saya dalam session video reaction. Kali ini juga masih menyampaikan video yang akan dibawakan oleh beliau Gus Baha atau Kiai Haji Bahauddin Nursalim, yang dalam kali ini beliau ceramah tidak begitu panjang tapi isinya sangat bermanfaat. Oke, kami tidak akan berlama-lama. Sebelum kita simak bersama-sama videonya, dukung channel kami dengan cara like, subscribe, dan share sebanyak-banyaknya media sosial yang Anda miliki. Inilah videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati Kiai Haji Ahmad Mustofa Bisri, semua keluarga Bani Mbah Khalil, Bani Mbah Bisri, Bani Mbah Khalil Bisri, semua santri ingkang kula hormati. Ya wonten Gus Yahya, Gus Adib, wonten keluarga besar sedanten ingkang kula hormati, wonten Gus Sofur. Niki alhamdulillah wau Gus Sofur mulai rileks, dadi kula luwih rileks. Terus syarate kiai jare minter wong sing mboten bakat pinter niku kula emut sekali. Terus banyak cerita niku riyen Kiai Khalil mengambil mantu Kiai Bisri niku nggih nyaur utang kalian Mbah Topo. Mergi sering dirumat secara finansial. Tias mbake ndongane iku tenanan supaya anake Kiai Mustofa niku pinter, anake Mbah Topo niku pinter, terus dados Kiai Bisri. Niku nak diambil kesimpulan niku kiai ndonga tenanan niku nak dirumat tenanan. Nak dirumat rapati tenanan niku ndongane ya kudune rapati tenanan. Niku ngantos sing cerita niku mbah bodoni napa mboten niku riyen niku ngantos Mbah Khalil prai jamaah. Mergo makmume iku sing ngutangi. Dadi wedi nak ketemu makmume. Suwe-suwe diebrokno terus wani dadi imam malih. Terus dalam keadaan ngoten niku ndonga ra tenanan mboten mungkin. Singkat cerita terus Kiai Bisri dados tiyang alim, Kiai Misbah dados tiyang alim. Terus fan ingkang ditekuni niku nahwu. Wau leres sing didhawaken Kiai Said angsal gelar Sibawaihi zamani. Pancen riyen kula piyambak sering didhawuhi Mbah Mun nggih sering istifadah teng terjemahan Alfiyahipun Kiai Bisri. Riyen teng Sarang nak belajar Ibnu Aqil di antara referensi ini tulisannya Kiai Bisri mbek Kiai Misbah. Sing sedanten niku barokahe didikanipun Kiai Khalil Harun. Kula piyambak zuriyah saking Mbah Dimyati. Mbah Dimyati riyen teng Sarang keceluke putra angkate Kiai Umar Harun. Mergi wau Kiai Umar mboten gadah putra. Kula cerita silsilah sing radi serius. Dados niki walikane Gus Yofur wau mun rileks niki kula sing cerita serius. Riyen Syaratnya wong alim niku sinau riyen, sinau badhe niku diskusi kalian sing sak level. Badhe niku nembe ngaji. Sehingga nak ngaji kantun nyocokno niki kangge santri-santri Roudlotut Tholibin. Terus Kiai Sahal sebelum ngaji Mbah Zubair niku sinau riyen. Misalnya piyambake macane tajibu, mengke kiyaine maca tajibus sholatu. Mengke diskusi terus ngaos Mbah Zubair. Angger macane wis kembar terus berarti aku wis pinter. Karena yang memutuskan rofa nasab itu tidak kiainya tapi dia. Dados kantun nyemak. Bengi tak waca rofa kok kiaiku rofa, berarti ilmuku wis padha. Aku maca nasab kok kiaiku nasab berarti padha. Aku maca jer kiaiku jer wis padha. Nah santri sakniki kan mboten ngaji, mboten persiapan. Teko ngaji mbek takok halaman. Niku pun santri innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku nggak bisa diharapkan. Terus kula riyen niku GR alim niku nggih alasan perkara ini sinau riyen. Dadi agar Mbah Mun maca kok pun kembarane 90% apa 80% nggih mun setengah ngalim. Kok nak salah kok sampai 90% ya goblok banget. Sakniki mboten, santri sinau iku mboten persiapan ngaji, takok halaman tok endi. Mau menyenggai sholawat, sholawat Muhammad sholli alaihi. Mboten mikir wong kiai ini maca Allahumma sholli ala Muhammad malah ngongkon kiai ini sholli alaihi, itu nak diterjemahkan Allahumma sholli ala Muhammad terus dekne ngomong sholli alaihi, nggih monggo jenengan maca sholawat. Wong sholli niku fi'il amar. Tapi wong jenenge wong ra mikir nggih. Terus niku ruwet. Terus niki kula cerita sing serius, kersane jenengan pirsa bilih sing mintero wong ra bakat pinter niku nggih kangelan tenan. Riyen bapak kula nggih nak definisi wali niku ngoten, kula nggih insyaallah pun mlebu lah. Mergi kula niku nggih mintero tiyang kathah. Tiang-tiang sing ra bakat pinter teng Gunung Kidul niku kula kathah sing kula dadekno kiai niku. Tapi mboten pinter banget, pokoknya memenuhi kualifikasi lah. Mergi ceritane niku nggih sederhana. Riyen niku Mbah Khalil niku nak mulang nahwu tenanan. Mergi sesuatu itu jadi mudah. Mulane cerita sing beredar teng Lirboyo niku Ja'a Zaidun, Zaid datang. Niku wonten santri pelengahan delok lawang terus gurune ngamuk. Kamu orang mana? Orang Bekasi. Kenapa pelengahan? Ya katanya Ja'a Zaidun ra'aitu Zaidan. Habis Pak Guru bohong, katanya Zaid datang melihat Zaid, ternyata orangnya nggak ada. Contohnya menja'a Zaidun ra'aitu Zaidan. Tapi barokahnya itu terus sesuatu itu menjadi mudah. Lah ini sing dawuhe Mbah Mun wae sing didawuhaken Gus Zofur, kula jek eling dawuhe Mbah Mun, gelem ra gelem Allah kudu gawe wong alim kok wong Jawa. Mergo wis kadung dawuh Islam iku kafatal linnas, untuk semuanya. Fa Sibawayh Farisiyun. Imam Sibawayh itu orang Persia. Imam Ghazali juga Tus, Tus itu Persia. Banyak orang alim dari Irak. Irak itu Babylon, itu tidak Arab. Karena Islam ini kafatal linnas. Makanya gelem ra gelem guyonane Mbah Mun niku Allah kudu gawe wong-wong koyok Warijo, koyok Kirun kudu dadi wong alim. Guling-gilingan nak Islam tidak milik orang Arab saja tapi kafatal linnas. Niku nak cara Mbah Mun. Dadi pun dadi janjine Pangeran. Mulane sing mondok Arab nggih monggo, sing mondok pundi mawon nggih monggo, tapi Kiai Jawa tetep ndek jatah alim. Mergo niku mpun kuota. Mpun kuota. Terus riyen Mbah Fadl sing diceritakno Gus Zofur niku nggih tiyang alim, mboten mondok teng pundi-pundi, teng Jawa. Mbah Sahal riyen alime nggih mondoke di antarane teng Sarang. Mergo pun jatah. Islam iki dawuhe Mbah Mun kafatal linnas. Mulane Allah kudu gawe wong alim-alim sing wong Persi, wong Jawa, wong Cina. Tiang si, Imam Sibawayh ini mboten tiang Arab. Mulane piyambake ra difrustasi nek debat mbek wong Arab. Masyhur yen ada ahli nahwi sing tiang Arab, namine Kisai. Piyambake Sibawayh tiang Persi. Niku didu kalian seorang raja di depan umum kan maca qad kuntu azunnu annal aqrab asyaddu las'atan minaz zambur fa idzan hiya fa idzan huwa hiya atau fa idzan huwa iya. Jare Imam Sibawayh rofa, jare Imam Kisai oleh rofa oleh nasab. Terus akhirnya dalam perdebatan itu antuma roisa baldatikuma, kamu ini ketua dua negara Anda karena Anda yang terbaik. Lalu famanil hakim, terus keputusan ini di tangan siapa? Kamu orang terbaik di negara kamu semua. Terus tiang-tiang bilang hadil Arab. Ya orang Arab semua ini kita konsensus polling. Semua orang Arab bela Imam Kisai. Karena orang Arab biasa ngendikan iyaha atau hiya. Akhirnya Imam Sibawaih itu frustasi. Mergo dipermalukan di depan umum. قيل كان ذلك سبب وفاته، سبب موته. Bahwa peristiwa itu yang menjadikan Imam Sibawaih kapundhut. Kok dipermalukan di depan apa? Umum. Imam Sibawaih keyakinannya tetap bersikeras. Setelah إذا فجائية itu rofa karena beliau ikut fusha saja، فإذا هي حية تسعى، فإذا هي بيضاء للناظرين. Semuanya itu rofa. Beliau nggak bisa nerima konsep nasab. Terus tapi Imam Sibawaih yang ngalami dipermalukan itu jadi barokah yang sak dunia. Yaitu karena dia orang Persia, belajar nahu harus yang fusha saja. Barokahnya itu orang-orang non Arab itu bisa belajar nahu. Karena nggak perlu latihan من أين جئت diwaca منين جيت، في أين بطنك diwaca فين بطنك. Cara sampean latihan i'rob naql tambah goblok. Mergo terus ribet. Orang Arab itu kalau ono wong Jawa mangan sak piring kok wis wareg itu takok في أين بطنك iku فين بطنك. Kan tambah pusing. Nak mriki kan boten. في أين بطنك. من أين جئت. Sehingga ora perlu mikir منين جيت. Dados dawuhe Mbah Mun barokah fusha iku terus nahwu itu bisa digeneralisir. Akhirnya terus pilihannya Alfiyah. قيل di antara sing beto Alfiyah pertama niku Kiai Khalil Bangkalan. Mergi teng silsilah wau sing didhawuhaken Kiai Said di antara gurunipun Mbah Khalil Harun Kiai Khalil Bangkalan. Kula piyambak menyaksikan dalam manakibnya Syekhona Khalil, beliau ngaji sama Said Zaini Dahlan. Said Zaini Dahlan gurune Said Abi Bakar Syatho yang ngarang I'anatut Thalibin. Terus kalau misalnya saya pakai sanad Mbah Maimun, Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Maskumambang, Kiai Mahfud Termas, Said Abi Bakar Syatho, Sayyid Zaini Dahlan. Kalau pakai Mbah Mun, Mbah Karim atau Mbah Manap, Syekhona Khalil, ini langsung dugi Sayyid Zaini Dahlan. Jadi أعلى سندا kalau pakai jalur Mbah Mun, Mbah Karim, Syekhona Khalil langsung Sayyid Zaini Dahlan. Sama kalau pakai sanad keluarga sini misalnya Mbah Khalil Harun langsung ke Syekhona Khalil langsung dugi Sayyid Zaini Dahlan. Nah, silsilah keulamaan ini penting karena dulu iki cerita mawon. Sing ora bakat ngalim di ngalimno, tetep dadi kiai. Sing wis bakat alim di makrifatno. Termasuk makrifate Said Zabidi niku sing nyekseni tiyang Jawa. Ya niku Mbah Abdul Manan. Terus riyen cerita-cerita tentang legenda silsilah Kiai Jawa niku Mbah Hasan Besari ini keluarga kerajaan pun duwe dhuwit, nggih pun ngertos dunia internasional. Kepengen mondok teng Mekah. Mbah Hasan Besari sing terkenal yo. Akhirnya ngajak kancane namanya Abdul Manan niku tiyang Termas, tiyang desa. Dijak akhirnya mondok teng Mekah dados tiyang alim. Termasuk nderekaken Sayyid Zabidi dugi Mesir, Sohibul Ithaf. Ki Abdul Manan gada putra alim allamah namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah gada putra namanya Ki Mahfud. Dugi Ki Mahfud niki cerita sing terkenal niku kepanggih Mbah Munawir. قيل niku murid guru وقيل konco. Sing jelas saingan dadi wali perkara ini. Mbah Mahfud ora trimo, tapi ora trimo sae, ghiroh kalau dalam bahasa Arab ghibthah ta ghiroh. Sopo sih kok ana wong sak tawafan khatam Quran? Dados niku kula tambahi, Gus Uli nek dadi wali ku sak tawafan khatam Quran. Mboten maca ithaf dalu-dalu seneng, Gus, penggaweane rokokan dalu-dalu maca kitab malah seneng. Kon melekan. Niku akhirnya kepanggih. Kepanggih terus قيل niku Kiai Mahfud pesen Muhammad ini kan beto teng Indonesia. Mulane Gus Muhammad akhirnya dadi Kiai Quran. Di pondokno teng Termas bareng-bareng Bali Maksum, Gus Habib, niku sedanten terus ngaji Mbah Dimyati Termas. Kalau nggih nate diceritani Mbah Mus mriki meledake muridnya Mbah Khalil Harun di antara sebab niku Mbah Dimyati Termas wafat, terus sebagian santri-santri ageng do ngaos teng Kasingan teng Mbah Khalil Harun. Walhasil terus Gus Muhammad itu dados wong ngapal Quran alim, terus dipek mantu tiyang sugih namanya Kaji Taslim, terus akhirnya urip teng Betengan. Gada putra Ki Harir, samangke wonten Gus Muhammad. Jadi Muhammad bin Harir bin Muhammad bin Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan niku pun dugi Sohibul Ithaf, Ithafus Sadat Al Muttaqin, syarahipun kitab napa Ihya. Niku nak ngarang niki cerita cerita. Niku nak ngarang jan luar biasa, kitab 14 juz. Niku kabeh berilmu, boten dipenuhi cerita-cerita sing boten penting, semuanya berkualitas. Yang paling saya kenang dari, dan ini sekaligus kalau terakhir muludan ini. Yang paling saya kenang dari statement beliau, dari ngendikan beliau itu begini. والنبي صلى الله عليه وسلم وإن جل قدره محتاج إلى رحمته تعالى وفضله. Dados cara pikiran beliau itu, umat ini setelah Nabi Isa. Penggemar Nabi Isa itu salah dalam mendudukkan Nabi Isa, berlebihan sampai mengatakan Isa ابن الله. Yang benci juga berlebihan sampai mengatakan Isa itu ولد زنا, yaitu orang-orang Yahudi. Tapi kata Said Zabidi, هذه الأمة معصومة من ذلك كله. Umat ini akan diselamatkan, pecinta Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu akan diselamatkan dari dosa atau kesalahan-kesalahan orang Nasrani melihat Isa. Barokahnya apa? Barokahnya solawat. Yaitu umat ini wiridan اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم itu pemberi, pemberi, Muhammad apapun جل قدره penerima. Sehingga kita baca sholawat itu sekaligus menunjukkan mahabbah kita ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa beliau makhluk terbaik, manusia terbaik yang paling layak dapat أزكى sholawat, أزكى التحيات dari Allah Taala. Tapi tetap saja Allah ini pemberi, Rasulullah ini penerima. Sehingga umat ini tidak akan mendudukkan Rasulullah setingkat Allah. Yaitu yang disebut Burdah دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. Pokoknya silahkan memuja Nabi Muhammad setinggi langit asal دع ما ادعته النصارى. Tinggalkan kesalahan yang dilakukan orang Nasrani. Nah, itu kata Said Zabidi, cukup kowe maca solawat. Karena dengan baca salawat berarti اللهم صل على محمد, Allah pemberi, Nabi apapun agungnya penerima. Jadi sampean nyebut Allah yaitu جل جلاله, menyebut أقرب حبائبه أقرب أصفيائه. Nah, itu ini cerita-cerita. Jadi kita ini dididik orang-orang spesial. Saya dididik Mbah Mun, dididik bapak, dididik guru-guru yang lain. Beliau dididik Mbah Zubair, Mbah Zubair di antara gurunya Mbah Karim, Mbah Fakih. Mbah Fakih dididik Mbah Mahfud, Mbah Mahfud dididik Ki Abdullah, Ki Abdullah dididik Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan ini dididik yang ngarang kitab Ithafus Sadatil Muttaqin. Terus di situ diterangkan sanad beliau sampai إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka dengan seperti ini baca sholawat itu kualitasnya luar biasa. Ini bukan sekedar sholawat. Mari kadang-kadang kita ini kan wong jen wong Jawa ya, kayak piye maca selawat sakmene duwe akeh, maca selawat sakmene naik pangkat. Ini yang terus cara kula niku apa diberantas iku lumayan gak moro Gunung Kawi. Tapi disetujoni kok kabeh kok dikompensasi materi. Jadi ribet jadi kayak Jawa. Kalau mereka tidak punya sarana tawasul, engko moro Gunung Kawi itu ya kedusan. Tapi maca solawat ben dadi bupati, engko nak ra mandi nang nyalahno solawat. Jadi kayak Jawa ya bingung. Nak sampean ra bingung berarti rong kiai, dadi gampang. Tapi apapun itu dawuhe Said Zabidi ورسول الله محمد وإن جل قدره محتاج إلى رحمته تعالى وفضله. Itu mutiara yang luar biasa. Ingkang kula dawa matur malih, nak ngelem Kanjeng Nabi ku ngelem kaya ulama. Nggih wau kados Said Zabidi. Wong trimo redaksi sing kita baca keseharian, tapi beliau bisa memahami bahwa هذه الصلوات، صيغة الصلوات itu sighat sing menyelamatkan هذه الأمة إلى يوم القيامة. Cinta kita pada Rasulullah terselamatkan karena kita baca solawat. Tauhid kita terselamatkan karena Allah المعطي, Rasulullah المعطى. Apapun hebatnya Nabi, posisi yang diberi, yang menerima, pemberinya tetap Allah Subhanahu wa Taala. Dan ini cerita-cerita ngaji tahqiq ingkang sanade musalsal إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan kula suwun seneng Rasulullah nggih wonten sing baca solawat dengan jumlah besar. Wonten sing bacanya ndak besar tapi ngerti سر من أسرار الصلوات. Ngene iku piye supaya solawat iku nunjukno mahabbah kita lan keyakinan kita nak Nabi niki أفضل الخلق, paling disenengi Allah. Tapi sekaligus Nabi tetap عبد الله ورسول. Cukup dengan redaksi اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Terus niki pun dalu, nek sampean kakean ilmu malah bingung. Wong kula piyambak pun nganggep final yang didhawuhna Gus Zofur, mergi saya bersaksi karena hal yang sama juga Mbah Mun sering dawuh. Sing jelas kiai Jawa kudu bangga tetep untuk kuota. Mergo Allah wis kadung ngendikan kafatal linnas. Jadi tetap Allah akan bikin orang-orang alim di lain orang Arab, mesti ana sing wong-wong non Arab. Kata Imam Ghazali itu orang Tus, Tus itu ikut Persia. Sibawayh juga Persia. Imam Abu Hanifah itu orang Irak. Irak itu termasuk Ajam karena ikut Babylon. Wa qumma minal biladil ajamiyah. Mesir ikut Afrika. Terus insya Allah barokah cerita niki, barokah wau penjelasan-penjelasanipun Gus Sofur, dan kita juga sering dengar dawuh-dawuh Mbah Mus, Mbah Khalil, bahwa agama ini luar biasa. Mergi Indonesia nu mboten saged bahasa Arab, tapi saged ngarang kitab bahasa Arab. Yang Mbah Mun sering dawuh, Mbah Fadl mbok jak bahasa Arab ya ora iso. Ki Ihsan Jampes tau dites Mbah Zubair, jare Mbah Zubair iseng hak ngetes Mbah Ihsan, dijak bahasa Arab ya ora iso, tapi iso ngarang kitab. Mbah Fadl ketemu supir taksi Arab ya tuntas. Pinter supir taksi Arab. Mulane agar Mbah Mun ana wong mondok Arab kepen pinter, kepen iso bahasa Arab. Kowe adol es ning Arab pak pinter bahasa Arab cara Mbah Mun. Nak pen alim ya niru Mbah Fadl. Tapi saged alim allamah. Mergi untuk kuota agama ini kafatal linnas. Nggih, ngapunten sangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi video yang telah kita simak bersama-sama. Mudah-mudahan dari penyampaian video tadi dapat kita petik isi dan kandungan ilmunya. Apabila video ini bermanfaat untuk kita semua, silahkan dukung channel kami dengan cara like, subscribe, dan share sebanyak-banyaknya ke media sosial yang kalian miliki. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya.